keterima tanggal 30 bulan 10 pokok tublek wonten ngeluh kambangan iki Palomongan nggih wonten pun bapak kanan nggih. Bapak Novan sang penguasa mundu kesongko kemudian juga Mas Omek ingin negeri Johor Malaysia ya Mas Tio Pak Sari Hati ya pada semua itu saya caci Pak Nadia ya amat penonton budal gelogong Ane mas timbang aku pisah karo kowe takon doho Pak Sarun ae aku mau pegel aku nangis mono pangkonku wis doho Pak Sarun kuwi tutup gak bayar ta iki gak Dik atimu nanti lip-lip tatune atiku iki bisa Dik mung sliramu ora bisa nambani balon klebu paribasan terus kamu cepet hetok-hetokan tolong ono aku iki Kapan, Mas? saiki aja nganti aku mbok jati welah sono awak iki aku pengen kumpul dadi siji kok mengesamen hatimu mas tobat tanpa dosa ya Dik kok tega ninggal aku lah bocah kaya ajak budal balik no taline tresno aja nganti udan ilang mesra nalikane biyen nyetar ilunganmu ya Dik ora tega
Ati.